Salah tebaknya? Satu tembang capek gunung kembali dari New Iran. Sesekali buat anak semuanya. Sampun nek semriki monggo-monggo Pak. Nek badhe bagi-bagi rezeki kare kula. Wong jenjene. Lah iya. Jenjene iki wong kene iki petani-petani ya Mas. Petani sukses. Heeh. Mulane wong iki aja nyawang petani iki rendahan aja. Aja ya. Soale kowe urip iki ya saka petani iki. Bapak-bapak ngene iki nek ora tandur pari kuwi arep mangan opo? Heh. Oh alhamdulillah, semoga panennya melimpah ruah, hasilnya loh, melimpah ruah. Semua ngerti aku diasak-asak doang yang ngomong, bawang-bawang tak apa ngono lho Pak. Luwong kini rata tandur bawang, malah lulu bawang. Ya. Kuwi ya Mas, ngobong boto ya. Kok malah ngobong boto? Ora ya. Lho kini ini juragan-juragan beras. Iya. Wes iki ya rampung ya, ora usah ditutup no. Pak, diteruskan no boten Pak. Teruske Pak iki. Lah. Ame ditambahine. Semoga. Syukur bisa Oh,
wes mas. Lah iya bapak. Iki nek diterusno tekan jam 3 pedhot gorokanku. Aja, sesuk sing aku bukain. Lah iku. Tak dongakno sehat wal afiat. Amin. Amin. Alhamdulillah. Wong nek gelem berbagi, gelem menghibur wong iki ya alhamdulillah insyaallah ya diparingi sehat. Ya wis ana dalane dhewe-dhewe mas. Iya, apa meneh nyeneng wong iki jarine ya ganjaran. Pedhot iki nek iki sapa ya mas. Pancen mau gaweane Jepang loh. Loh. Insyaallah. Piye Pak, ijin dhuwit tekeman. Tetep awet. Dari Febri ya, Pak. Aku seneng nek jorene nggawa tekeman. Oh, ijo dhuwit. Ya wis, ya wis. Terus ngosik nang usi. Diaturke Pak Enggih.